Royal Music. Oh, Asik asik. Mbak Dini Loki. ayo Mas Dirpa. Terduduke aporiko nangis opo tahan dirasakno
sing ayo kari manis yang manis sampai kulo wes yo wes dong riko mikir sing kulo kari manis yang manis sampai kulo wes yo wes hati pikir opo kerasa Ryan sih Dini gue asik. kedaden tenan duwe omah sing ra berisik kebak katresnan kebak kasih lan sayang Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetap jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi belum sakarepe anaknya ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. ngobrol rano entek ning tengah wengi tetes embun sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenan mlaku teko tuwa bebarengan matur suwun wis ngancani aku selama iki wis iso saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatap lakune ning jupuk patertenan angine saya dewasa ra ngenteni badai terang nanging sinau nari ning tengah udan hang gegem asto supaya bakoh bebraya manetung salira yen rubeda Gandeng
sing ngancani aku sampean koyo lagi kasmaran tenang aku teko tunggu bebanan matur suwun wes ngancani aku selama iki wes iso saling muat-muate kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut bapak wakune ning cukup ketetenan saya dewasa ngenteni badai perang nanging sinau mari ning tengah beda raga gandeng tresno Matur suwun ya, Yang. Aku sing matur suwun. Dinggo apa? Ya wis ngancani aku selama iki. Aku beruntung kenal awakmu. Aku ya beruntung wis mbok jak kenalan. Kedaden tenan Aku duwe sesuatu ya. duwe omah Apa? sing ra beris Wah, lapis kukus Tugu Malang saka Malang. Wah, iki jangan luar negeri ya kok iso ya. Iki aku sengaja gawakne teko Malang. Aku ngerti yang. Gue seneng banget karo lapis kukus Tugu Malang. Yang. Mak Amin yang jero ayo yang. Mereka yang coba banter tenan nang ini. Matur suwun wes ngancani aku selama iki wes iso saling muat-muate kudu wong liya.
Langsung kita antarkan untuk semuanya dalam satu kebersamaannya bareng PK Project, juga ada MDL Manajemen, ada Siska Amanda, modal musik bukan main-main. Indonesia, Siska Amanda, para senang profesional, aduh terima kasih. Dedi, selamat malam. Sueo. Cinta siapa? Rindu siapa? Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja. Biarlah diriku sendiri saja. Musim hujan kepanasan, musim panas kehujanan, pantaslah saja diriku selalu dalam keresahan. Yang di sana selamat malam. Oke bos. Selamat malam buat semuanya. Terima kasih buat Arpa Community, terima kasih. Arter Community juga terima kasih bosku. GSB Community terima kasih. Ayo Semuanya goyang yuk. Ayo deh. kau janji-janji, kau tawar-tawar, kau janjikan kau tawarkan cinta. Iming-iming Saja
janjikan kau tawarkan cinta, iming-iming saja. Iki loh Dek. Cinta siapa? Cinta bojone uang, cinta bojone uang. Rindu siapa? Rindu bojone uang, rindu bojone uang. Kalau cinta milik orang lain, ya percuma saja bila diriku sendiri saja. Bulan yang engkau tawarkan, bintang malam
bakal iso nganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyati siramu tekan ku mati. Rungoku ra bakal mandeg saturung sliramu bali. Koduake ora popo tresnaku tekan
bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujangan lan kerep uring-uringan orang lokal putar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo klambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang boga kae ambo pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan yang kanan keluarkan pargoimu ayo Mbak Pink Adinda yo boyoke aneka ya sih Mbak Vita abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujangan lan kerep uring-uringan ora mogal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane pengin kundur tanggapan pengen langsung sare waga dijak dolanan ayo Mbak Vita sing marai atau kejutan cari perhatian opo maneh yen nganggo aklambi sing cingkrang-cingkrang kuwenit mripate goyangane merangsang begagae angka pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan
Marekane wong lanang sing uripe isih lega kudu siap mentali nang rapi biduan. Marekane wis akeh banget sing kedadean pegatan jalarane mung cemburuan. Bebe Bojo biduan sudah Mbak Vita. Sampun Mbak Sinta. Terima kasih Matur nuwun. sudah menemani duet saya Mbak Vita. Mbah piye carane ngelaleke kenanganmu, jane kowe sing tak pilih, nanging kowe ngakon aku ngalih. Wis cukup semene terus no senang-senangmu, tresno ora bakal tak paksa yen atimu wis ono wong liya. Utane wingi wis tarang nanging kenangane durung ilang. Nyatane sing tak tresnani malah sing paling